Piye, Pak? Iki PHW dhewe iso wirato syuting iki. Arek-arek idone di kabeh iki, Pak. Cepet hidup apa saja. Ngaret, jere ngaret tapi sapine didol. Nope. Lah iya. Didol beda. Jadi numpaki sapi ngono. Ini cerita mau to. Karepe piye? Kat ora sik tas lho. Iki wis beda acarane. Dadi closing, Ci. Dadi closing. Padahal gak masuk iki, Dek. Penak ning ngono, Dek. Wonten. Wis ning kono ae kanca. Ngene. Iya, lah ning dine. Ya iya, ayo angel nggih konten sering angel. Iya. Masamu. Marane nendas kotak. Lah iya. Oh, ngono ide enak tapi kok ngomong jilebet ya. Makane arek-arek jak syuting kadang film kadang ora. Aku video yo bingung rasane arek-arek. Iya iya. IQ-ne rendah Pak. Aku barang. IQ ku barang. IQ-mu piro ta? IQ-mu piro ta, Ji? IQ beda kan piro? Dhisik sekolah ujian IQ piro to? Enggak. Jadi ra ngerti IQ-mu piro? Ya. Podo jane. Ujian apa to, San? Hah? Ujian apa to, San? Ujian anu lho, Dek. Ujian apa? Ujian ngono kae. Ujian hidup. Ujian opo? Ujian uripmu iki sepiro? Nah, maka. Ya ngono kuwi ujian hidup. Sepiro ujianmu? Gak kuat, Pak. Abot ujiane, abot. Pol abot. Piro? Ya apa kuwi iki? Tenan pol abot iki wis. Wis cukup aku wae sing rasane. Kowe gak usah ngono, Dek. Lah aku lho ngerti sing mbok rasakne iki piye. Crita mangkane. Wis ngene iki. Kadang yo sedih, kadang yo seneng. Aku dhewe kadang yo bingung. Wong aku dhewe bingung aja meneh wong liya. Iya to. Emang Aku lho delok apa bingung. Kowe lho delok aku bingung. Kadang wae aku iki opo-opo salah. Iya to. Aja meneh kok urip, lahir kowe salah kok. Takdirmu salah dadi mau. Aku kadang salah-salah tok. engko jojo jodohmu salah. Aja sampe mental coba iki cakep mulai. Asli. Jodoh sampai salah loh. Gila nih tau. Nope. Iya lagi. Salah iki nganu kok. Iya. Kasih to, Deng. Nanti ya. Nyawur aja tuh. Ora sida, ora masuk kok. Kadang iya bingung. Sambat Ya ben gak sambat piye? Nah makane kuwi ngene lho. Wong urip iki lek isine ya guru mek sambat gitu. Lek wis ra pengen ra sambat patok loro kae madhep. Enggak sing ning lor kae baru ra iso sambat iki. Jane ya sambat kae, Pak. Ning jero sambat. Sangka awake dhewe karo. Ngono lho. Kok tau mati ae. Ora, aku jenenge wong-wong kae kok. Lah wong apa tau? Ora, ya ora tau Ji. Maksudnya ngene lho. Ceritane ngono kuwi, ceritane ya bener wong-wong iki gak tau mati, tapi kan ya ceritane ngono kuwi ngono lho. Wis aja bahas mati ae. Kayak Vanessa kapok kowe. Cakep kulit. Sampe jam bayi. Dongakne lah. Dungane Vanessa muga-muga wis diterima ning sisi Gusti Allah, amal ibadahe diterima wis pokok dungane sing apik-apik. Sing elek muga-muga diampuni karo Gusti Allah. Lha ngono kuwi kena gawe sinau liya-liyane lho, Ki. Yo sing sadar sih. Lah iya. Sadar, ora sadar ya bene. Piye? Ora sadar kok. Ya kaya awakmu iki gak sadar. Kadang aku sadar, kadang yo ora ngono kuwi lho, Ci. Mendem berarti wae. Ya aku iki kadang bingung.
bingung rasane awakku dhewe. Nope. Ya nyapa semboro sak napa? Yo kan. Wis ngene iki arep syuting, ora nek kancane. Syuting sing dibahas apa? Lah repot sih. Teremu. Padahal ra duwe gawe ya to, tapi repot ngono lho. Wis pokoke syuting ganti. Sesuk syuting, wis kabeh penggemar Kadit Tojir. Pokoke dilungkas syuting lah pokoke. Intene digune. Bung raketan nyapo ya. Sembuh raketan nyapo, jungkir walik tah nyapo tah. Iki mung ya seguru mek omong-omong obot ya karo ndungane Vanessa Angel, muga-muga diterima Gusti Allah. Tapi nganu lho, ora tau jungkir balik lho pas syuting. Wah, ben tau le. Kapan? Ning jero mak, tau yo. Ora, Kere, kere. Tau. Ora tau, Tau le. Delok Pas apa? Pas apa? wong kon delok. mek di grujuk banyu tok kae ora jungkir Yo balik. ya tok. Gak Kapan dikira balik? ning jero. Jero Karo ndi? Barang karo sapa? Joyan pisan ra ketok kae. Sapa? Bu Saripah. Barang Bu Saripah kan ning ndi ya iki? Iki wong kae. Ya wis iku. Paling Telan bumi paling mana? telan bumi. Yes, ngono ae. Penggemar Kadit Tojir, ya sepurone sing akeh aku. Nek salah kata, ya aku wonge ngene iki. Omong klebetmu. Ya wis ceplos lek menyinggung perasaane wong kabeh aku ya jek sepuro. Ora iya. Wis jek sepuro wis muga-muga dungane ae lah. Semote Kadit Tojir dukungane aja lali subscribe. Ya ning iki Kadit Tojir hibur iki subscribe. Ya semono ya nek bolo citok liwat. Hoi! Nek diro kowe. Rene kok. Tapi lek syuting logatmu ngene iki masuk sih. Tapi pas syuting ora tau ngene iki awak. Wis angel iki pas tepak penak mood. Wis ngono ae wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dungane kabeh. Muga-muga kabeh gelem jak syuting.